Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi kelawan asmani Allah Ar-Rahman kang moho asih, Ir-Rahim kang moho penyayang. Alhamdu sekabehane puji utawi sekabehane puji iku lillahi kedue Allah Rabbil alamin kang mengerane wong alam kabeh, wabihi lan kelawan Allah nasta'inu nyuwun tolong sapa kita ala umurin dunya ing perkarane ing atase perkarane dunya wadini lan agama wa sallallahu wasallam lan berkahi sapa Allah wasallim lan keselamatan ala sayyidina Muhammadin ing atase sayyid kita rupane Muhammad khotamin nabiyina akhire pira-pira nabi wa alihi lan keluargane nabi wa sahbihi lan sahabate nabi ajmaina ya sakabehane wala haula lan ora ana daya wala quwata lan ora ana kekuatan illa billah kejaba kelawan Allah billahil aliyil azim kelawan Allah kang maha luhur azim kang moho agung. Faslun utawi iki ku fasal arkanul islami utawi pira-pira rukun islam iku khamsatun ono limo rupani sahadatun sahadat anna la ilaha illallah rupani setuhune ora ono pangeran kejaba Allah wa anna muhammadar rasulullah lan setuhune Nabi Muhammad iku utusane Allah wa iqamu sholati lan nglaksanakake sholat wa ita'uz zakati lan nguwehi zakat wa saumu ramadona lan poso ramadon wa hijjul baiti lan haji maring baitullah man utawi sapane uwong istata'a bisa sapa man ilaihi nglaksanake haji sabila ing dalane itu ing nglaksanake haji. Faslun utawi iki iku bab kang fasal arkanul imani utawi pira-pira rukun iman iku sitatun ana 6 rupane antuk mina billahi yento nyembah imani antuk mina billahi yento iman sapa sira billahi kelawan Allah wa malaikatihi lan malaikate Allah wa kutubihi lan kitabe Allah wa rasulihi lan utusane Allah wa bil yaumil akhiri lan kelawan dino akhir wa bil qadri khairihi wa syarihi minallahi ta'ala lan kelawan takdir kang baguse lan olone saking Allah kang maha tinggi. Faslun lan utawi iki kubab kang nerangake fasal wa makna utawi maknani lafat la ilaha illallah ora ana tuhan selain iku la ma'buda ora ana barang kang disembah bihaki kelawan wajib pil wujudi ing dalam wujude ilallah kejaba Allah.